Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sore pagi ini saya akan membaca riwayat sejarah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kana pupuh dang gula. Bismillahirrahmanirrahim. Lawan Cina ritakakeun malih mangkana Abdullah wacana maka satuhune isun ing dimiskin son dinunung kang kakasih Sultan Nuruddin. Maka isun tinita dening sang Prabu tinuawen mangko praja ngarih sawawang kuning negara lan wong mancanegara mangkana isun kaliwat sugih leuwih demen isun maring arta lan wantu tekane rob dan kenang surut. Maka ujar isun ing ati bener dan ana salah nyata ning gaos dangu kabeh panwus kalungguhan dening isun miwadening Syekh Muhyiddin dan open anak sako. Amin amin ya rabbul alamin. Mugi Gusti nantayungan.